Nah, iki lho rek sing diarani potongan mulet iku. Style mulet yo. Aja nonton wonge, nonton potongane. Iki kaliyane Mas Warren Kinar Barber ini. Mun sing diwangi Mas Warren Kinar Barber golek ora dhewe ya. Iki potongane hasilnya. Aja kita tak wonge meneh, tandang potongane. Iki Mas Warren Kinar Barber iki sing duwe karya iki oke. Oke, sampe wong dhewe. Oh baik, itu matur suwun sampun hadir di rumah. Yeay, keren guys, ganteng. Terus anak sopo ini diprayani sampai kayak ngene ganteng iki lho. Loh ya. Tak kepikir lagi guys, kok banyak ngene guys. Turun guys, mau nih hati-hati rek tolong.